atas sing latihan gedroke. Pak Deki, mbok sing pakem. Ayo pakem gedruk kuwi permainan sikil iki lho. Iki di ngene iki gedruk jenengane. Sal. Gedruk iki asline tarian wong kepisi. Kae biasane sing nambuni kae doane wakeh banyak do gedhuk nang kono kuwi maksude pepek ki ngene sak nang wis terminal ki contone kapan sing antri ogeh sing susah sembuli dhewe apa sing gedhuk-gedhuk arep jengkel kae mesti iki contone kesenian gedhuk. Kesenian koyo ndelok foto ae. Kuwi kademan nek ta. Mergo mengko niki di jogege dikaduli klindingan. Kuwi ora mung titik. Wah, ora mung malah sing 5 kilo barang kuwi. Wis pokoke yen koyo kuwi mesti lempok. Hah? Lempok. Assalamualaikum. Kalimat ape? Waalaikumsalam. Si dolat yang berat lagi? Ayo sih, kok. Oke, sedikit buki mau kok. Oh, buat kira aku budak, Pak. Kamera ngoncali aku, tau. Apaan itu? Kamu mana jalan aku ini? Ngono ya, ngono kan. Tapi nak jalan salam ke mbak aja di pleset ke. Sing bener. Yo. Buk malir anak aleni, coba lali. Ini kaya nek udan kaya ngene iki pelatih iso teko apa ora piye yo. Nang ta. Pelatih tak koli. Oh, berarti kowe sing nyolong pulang kalinya kuwi. Wah. Calling kan, calling. Telepon. Dadi RT yo. Goblok e di mes. Goblok e lapormu. Oh, tahu ini jadi RT kok mau bayaran padang keliru gue dengar di kampus dua-dua rata ruang kata gue gue wah ini buah kulir lambe gue mana ini mau ngangloh ngadu yang jenis ini utang dulu sana aku wah dia ngomong nanggung aku cukup apa ini jadi RT kok ngurusi utangi wong lio barang apa. Tadi RT ke yo nanggung jawab kabeh anek rakyate utang ra bayar ndak yo ora melu ngopiak-opiak ngono kepenake dhewe kokan RT ra pilihan yo koyo ngono kuwi kelakuan sak gelem iki dinasti kok ngradak temen kok hidane ngerti nek wong kene kok ngasih milih aku wong iki tak goblok-gobloke wong kampung. Nangga, wong do milih sampeyan ki asline mergo sampeyan ki entengan nyah-nyoh nek karo tok boten karo. Nyah-nyoh. Apa dene kuwi lak dewa dalaku kok nyah-nyoh. Tenang kan. Sampe aku tetep anak buahmu kan. Nah, nek pancen kok diingin bantu aku. Aku akan aku. Kali nggak kau dajal. Sekali nanggak. Santai. Aku kan Joko. Karena kan gelibeng. Aja dengan Mbak Karto kita. Ya, mu ceplok. Abang RT kok malah ngapain? Gelibeng. Ngabur lagi. Nanggak. Santai. Mbak kan nyolong. Tapi rondo ngarepane kan. Oh, tak temui ki cicit sana. Wah, ora turah. Apa meneh? Satu gas ora mung kuwi ta kan. Nyalon cepet kuwi. Tak temui. Oh. Tak temui iki pancen suwe-suwe. Wah, wuh wae masuk iki. Sorry kan. Tenang, aku ki lali. Ngertine ya mung kuwi. Nyalon kuwi ta.
nyolong maksudnya nyolong kuwi lho. Kuwi ra kelingan. Aku akon apa? Kuwi tak kon nglumpukke sing do didadekke limas. Sing tu piro, coba? Ora RTD. Ora bakul sing cerewet. Ora komandane hansip malah durebugan dhewe. Latihan, cek.